Thank you.
Jo, radeng erat, lebur dering, panas tuti.
Matur sanget dumateng para pamirsa langkung minangkung kadang-kadang kami piye penyelenggara. Mati dusun wonten ing dusun Gepaan menika damali kawula minangka talangipun saking keluarga ageng Trida Turangga ingkang mijil saking dusun Ginito Kidul. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tata pindhan dong nyuwun agunging sing pangapunten ingkang boten kawetaken. Bobilia gani pun pan kalau tak kadang paling pan libur wonten kekiranan kegilapan doho kirang berahana ni cuma ten kadang-kadang panitia utawi ubi mumpun cuma ten pan menung pamirto sama tepun dan boten kadang pan kawan nyun agung pangapitan doho nyun sampai nyuci pangacuti kalau tak kadang pada nyun pamit boten kane sana mengunjung kabel pangacuti buki-buki. Kaulo sarincang budal saking papan panggenan menika widodo lering sabikala sumugi dalpun suang-suang saking kaulo tepas makan kang lupun nyunaku pamuda pangasami kaulo kukasi bila ucapu bajaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Joyo joyo wijayanti mugiyo karahayon ikang jamiyo binanggi duun duun kaulo duun.